Iya. Wong somaranti prit gandil sak bedhug butute. Hawala. Aku apa-apa. Werkudara. Wah. Iya. Bapakku Drona. Basaku katur tanpa nono bapakku. Iya, Nak. Kudu tak tampa kanthi bunga ora liwat puja pangestune ecun bapa tanpa nono. Seno? Iya. Ndak gegem tangan loro. Muga bisa dadi jimat sak lawase urip bapakku Drona. Werkudara? Ya, bapakku. Kono barang. Jeneng sira wis jumbuh karo kekarepanipun bapa Nak. Tegese bisa nyocoki pikiranipun bapa, atinipun bapa. Werdine kaya apa bapakku Drona? Gladhen olah kaprajuritan antarane Kurawa lumawan Pandhawa Nak. Sing dadi bukti nyatane jeneng sira bisa mimpang. Tegese bisa menang karo dening saking siswa-siswaku kabeh. Nyata jeneng sira iki duweni wadah sing gedhe tumrap kananing ngelmu. Werkudara. Ya bapakku Drona. Banjur kaya apa bapakku Drona? Ngene Nak. Ngelmu iku ora cukup mung ngelmu kanuragan. Jaya kawijayan ya Nak ya. Nanging iku isih ana sing luwih dhuwur maneh ngelmu iku. Ilmu apa bapakku? Jenenge ilmu kasampurnan. Ilmu kasidan jati. Dek dina apa aku bisa ngrengkuh kananing ilmu iku bapakku? Ah, ngene. Nyata jeneng sira iki wadahe gedhe. Bisa kedunungan ngelmu jaya kasentikan, ya uga bisa kedunungan ngelmu kasidan jati. Aja kuwatir. Besok yen wis genep yusmamu 40 taun. Tegese umure wis 40 taun. Sawana ana Tegal Wlingi, ana Dempok Pertapan, Saka Pancakana Nak. Ing tembe bakal ndak ulang woro tumrap kananing ngelmu kasampurnan. Sing diarani sangkan parang ning dumadi. Sinebut ngelmu kasidan jati. Wujude bapakku Drona. Wujude Aji Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diwu. Besok yen umur 40 Nak. Sawana ana Dempok Pertapan Sukapanca. Ndak wejang Aji Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diwu. Wah. Yo. Kaya ngono bapakku Drona. Pangestu mudah balik. Yo Nak. Sa
Kunti basaku tampanono babuku Kunti. Iya ndak tampa kanthi bunga orang iwak puja pangestuti ibu yoga tampanono bagus. Iya babuku Kunti tak tampani dadi jimat saklawasing urip ana wigati Sena. yo dina iki babuku Kunti genep umurku 40 taun netepi dawuh ngendikaning bapakku Danyang Durna. Babuku Kunti anakmu Pangestonana dina iki arep gayuh kamulyan ngrengkuh ilmu sastra jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu sinebut ngelmu kasampurnan santan paraning duadi. Babuku Kunti Pangestonana anakmu babuku Kunti. Sena Yo jara parang ngelmu iku akeh nanging tataran ngelmu kang sinebut ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sinebut aji sastra jendra Hayuningrat. Ora kabeh begawan, ora kabeh resi, ora kabeh pandhita bisa ngrengkuh luwih-luwih mulang-muruk ngelmu iku Werkudara. Mula mak sing ati-ati nek jarepun ibu tinimbang jeneng sira munggah ana Tegal Ulingi ya munggah ana ing Depok Pertapan Sukapanca luwih becik munggah nang Gunung Rahtawuna sowana kakekmu Eyang Abiyasa iku sing kedunungan ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi. Mbok menawa kuna ora kersa Kaki Semar Badranaya iku duweni ngelmu iku duweni kaweruh iku. Mula jeneng sira enggal mrana wae. Umpama wong rong perkara iku ora gelem medharno ilmu iku. Kakangmu Nalendra Bathara Krisna iku wis cukup lunas anggone ngupadi ngelmu. Golongane wong sing diarani dewa kang mangejawantah, dewa kang nitis ana ing Madyapada kene. Aja angger-angger iku ilmu wingit nak. Kaya-kaya rasane atine pun ibu iki ora yaiku nglilakno yen jeneng sira munggah ana Sukapanca luwih becik munggah ana Gunung Ratawu. Sena ora ibu gak ngono penemuning Sena, penemuning anakmu gak ngono. bandur kaya apa nak? Umpama diarani ora liya ibu, pancen ya ora liya. Ger, sak dina iki lelanono. Oleh budal, gak oleh ya budal. Lamun ibuku Babu Kunti durung percaya jajal ungaen jagate Sena ya Bu. Iki pertondo tak wujudno Sena gak tau nyembah, Sena gak tau sungkem Babuku Kunti, ndak junjung ndak unggano ana bathuk kuil. Ungaen jagate Sena yen doyong ojo arep-arep Sena balik mulih.
nanging yen Jagati Sena jejeg Lelanono Babu Kunti ndak rengkoe aji sastra Jendra Ayuning. Oh, yen kaya mengkono ya nak iya. Aku gak iso nyembah ora tau sungkem Babu Kunti jajal ungahan. Iya Sena tau. Iya Sena. Ndak sawang jagatmu nganter kenceng kaya sada lanang. Nanging ya ibu pesen sing wigati mbok menawa besok kasembadal ngelmu kang den arani sastra Jendra Ayuning Ratna ojo adigang adigung adiguna sapa sira lan sapa ingsun dadi satriya tama pangestumu Babu Kunti.
saking kesan Yanenggih sinegep Sekar Dotapitana Sekar pawenengan gantur negari putih kinarya kangge bebukaning cariyos sedalu mangke namung anyarosaken gelar negari Ngastina yoga karan liman benawi gajah kaya kang purwaning kami wah eko adidasa purwa mindra roder sasra bawana kaping sakta wah araning wadah eko marang sawiji adilinuwih dosa 10 purwa wiwitan minder ubeng sasra 1000 bawana jagat sapta dununge 7 Nadyan mider sejagat rats pramudita upaya boten badhe angsal 100 tan angsal kali senajan 1000 negari tan badhe antuk sedasa negara kang sinangga ing pertiwi kasonganing akasa kapit samudra laya nanging kathah ingkang sami anggana ralas mila patut menggah kangge pawitaning cariyos ukir pasir lom benawi ukir araning pasir wedi larawa benawi bengawang tondo yekti ing negari Ngastina suwijining negari kang wis mungkuraken pagunungan ngiringaken petebelan mengenaken prasabenan ngayunake samudra mangku bandaran gedhe dedepaken pelayaran ageng dasar angsal siti pasir tanah padununganing kita klebet panjang abunjung lire panjang dawa pangocapaning kunjung luhur kawibawane gemah ripah tata kerta dasaring raharja apa kang kinarya tandha miwah bukti lamun negara iku reja amung tani tansah nungkul genera sami anara kisma ngudi agenging piwedal bumi tetaneman sami ori numpuk sami ori nabuk kacondongaken dening aliraning tirta tur nggih brasta sagung ama pamriyaja kedaden sifat manungsa kekirangan sandang dalah kirang pangan wondene ngon-ingon apa nang Rajakaya sumadayaning maesa lembu mendo bebek ayam sak pinunggalane wiwit enjang sami anggelaring saben pangonan wanci sonten Rajakaya sami bolong-bolong mangulon bolong-bolong mangetan wangsul dateng kandangi dewi-dewi menawi katiti priksa saking ing mandra Irawa lamat-lamat ketingal sewang
sewa apa maneh bab ananing para nang kuda kriya gundagi gerji sayang wong mranggi gemblak wong matri bebakulan kang saka liya praja ingkang sami centhak mulak menawa diaba akeh kauntungane sampe nggenira nyuku pisikep kelawan rabine nganti akeh para bakul kang ora bali nyang tanah padunungane samiya beboyong sekadang kaluwargane samiya minta pindhah panti bebasang dodolo biting sak ceklek adolo bit godhong sak suwek yen ing negari Ngastina sampai sandang kelawan pangan sinenggep kaliyanane negara kocapa sinten ingkang mengkudewa Prabon negari Ngastina Prajeka Suradrana rambataning kayu paloba prameswarining widodari ana endang-endang piyayi wadon ana paraping pandhita sumuning raja sundul marang asma Gancang Paringgur sinten to murbeng alam ing negari Ngastina panjenengane jejuluk ingkang kinasih Sang Mahaprabu Duryudana asmane Sang Prabu Duryudana yoga wenang jejuluk Sang Prabu Suyudana narmate Joko Pitana ya Sang Jaya Pitana Sri Bendari Suta ya Sang Dastarata Siwi ya Sang Prabu Gandharya yoga jejuluk Sang Prabu Gandharayana pramila ajejuluk Sang Prabu Duryudana menika ngemu teges suwijining nalendra ingkang ngagem mahkota nanging mahkota kaprajuritan Suyudana menika lumintu anggenipun dedana amargi sugih donya brana narmate Joko Pitana menika mertandhakaken duk rikala semanten anggenipun jumeneng nata menika tasih Joko Kenya ateges tasih dereng darbe garwa pademi Jaya Pitana menika ngemu teges mustikaning para prajurit dene Sri Gendari Suta menika atmajaning Dewi Gendari Dastarata Siwitanda yakti menika putra-putraning Sang Prabu Dastarata Prabu Gandharya menika ngemu teges prajurit pamungkas ing Tegal Kuru Kasetra Prabu Gandharayana menika tandha yakti trah turune Prabu Gandhara Desa rikala Semarang nindakaken anggenipun kinarya pepunjering negari Ngastina inggih menika wewarah catur warah ingkang dipun wastani saka beda dana denda nanging cacakaning Sang Prabu Suyudana anggenipun ngecakaken catur warah menika tasih ngelenggahi sifat kumingsun adigang adigung adiguna pramila jejere adil wonten ing negari Ngastina
Ngastina boten nate jejeg. Angler resi dinten radite pekenan manis panjenengane Sang Prabu Miya sing niwaka wonten ing Sitinggil Bang Binoturata pinarak damel benta pinatik Nawaretna pinalipit sarwa kencana lemek babut prang wedani Cinandra ing wida jebat kasturi sinebaran sari-sari wondene kanan keri Sang Prabu Den Apit kelawan Sunti kembaran ingkang samya nyangking upacara keprambaning pasiniwakan nyangking payung agung Aruna payung agung Tungganaga banyak dalang harga wanita banyak dalang warta sejati gruduk mas gruduk anggenipun Miya sing niwaka Sang Prabu Suyudana menawi katiti prisa kados-kados ilang kamanungsane lire Bathara Kawera ingkang nganglang jagat kinayapan sagung para hapsara para hapsari ingkang samya gung penuh wonten ing pagelaran dene ingkang wonten katiti priksa wonten penarak sejajar ing madyaning pasiniwakan panuju manegari Ngastina peparah Reksi Begawan Kumbayana ya Sang Danyang Durna saking Dempok Pertapan Sukalima lah dene kang wonten ing ngarsanira Sang Prabu warangka dalem kepatihan ing negari Ngastina pinaringan asma Raden Harya Sakuni ya Raden Harya Sangkuni ya Raden Harya Suman ya Trigantal Mati boten kantun sowanipun satriya ingkang mijil saking Banjarjana kinarya bebalunganing Kurawa Raden Dursasana ugi wingkingipun Raden Dursasana Raden Tirtanata ya Raden Jayajirata tesih kathah para mantri bupati ingkang samya sebo penuh wonten ing pagelaran Jawi pagelaran ing negari Ngastina sinebataken Samudra Bena samudra sampun aranana makna bena ateges amber menawi katiti priksa pagelaran ing negari Ngastina menika ketinggal amber Sajen
miyos sinewa sinepo yang sukma semsemisaning sun bawana langgeng mangke dalem wang-wang saking gariting netra lekering wadana kukusing pasaliran dados rawuhipun Rama Begawan Kumbayana ingkang sampun pinarak wonten madyaning pasiniwakan Gajahya Rama rawuh paduka punapa inggih kanthi raharja ingkang putra ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing sandhap pepada Rama Uca Bapa Ica lo sokoran timprik gandil sak bedhug butute hawala apa nak angger Prabu waleh menapa rawuhipun ingkang Rama saking Dempo Pertapan Sukapanca saliti pangestunipun angger Buminata tan wonten sambikala napa-napa lah dene sok perbaginipun angger Buminata ingkang sampun rumentak Bapak kula tampi tangan kekalih kamu lingga ing mestaka kula mijil dhateng pocahing Retma kenaka Retma kumala sasra rena sayuta luguting kolang kaling tumrambah dhateng serandune Guwa Garba Panaraga getih miwah dambe ana nambahi jimat kayuwananipun ingkang Rama nggih putra pangitunipun ingkang Rama mugi enggal tinampi angger Buminata pun kasinggihan dawuh Rama sampun kula cadung tangan kekalih kapundhing mestaka kacencang wonten ing pucahing Retma andadosaken teguh kayuwanan Rama Dokter Bagyo Bejo Kumayan ya kedaken anggenipun pinarak Rama boten kirang-kirang sekeca nak pinarakipun ingkang Rama Ejo Bapa Paman Haryo kasinggihan dawuh angger Buminata nggih
Sawanipun ingkang paman saderengipun ngaturaken bekti mugi kondha wonten ing sandhap pepada paduka anggir buminata. Inggih paman. Sampun kula cadung tangan kekalih mugi ndadosaken jimat. Boten langkung puja pangestawan-anipun ingkang putra ugi tinampi paman Haryo. Nggih nak sampun kula tampi mugi ndadosaken jimat. Paman Haryo nyekecaken anggenipun pinarak. Nggih nggih. Adiku di Dursasana, Jaya, Jirata lan Kurawa kabeh rakya padha sugeng, padha rahayu slamet. Kaya nggih. Kula ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing Sadapada. Ingkang rayogi ngaturaken ngabekti mugi kunjuk wonten ing Sadapada paduka sinuwun. Ya tak tampa ra liwat puja pangestune Kakang Tampanana. Kula tampi tangan kalih mugi ndadosaken jimat Kakang. Kula dadong tangan kalih mugi ndadosaken jimat. Dikepenakno ya anggenira lelungguhan adiku kabeh. Nggih Kang, nggih Kang, nggih. Paman Haryo, Nggih nak wonten sing adhawuh nimbalipun ingkang paman. mugi ndadosaken kawuningan paman. Bilih ing dinten menika ingkang putra boten badhe kok nyuwun katerangan bakas tumrap kawontenaning karaharjaning praja negari Ngastina paman. Ngoten. Nggih. Amargi kula kinten negari Ngastina menika sampun kuncara wonten ing jagat raya. Nggih lajeng Mekaten paman. Neniti kedadosan ingkang sampun lumampah ing negari Ngastina. Ingkang putra ugi angsal iti pangestunipun para sesepuh, para pinisepuh ing Ngastina negari. nggih nak. Ananging tumrap perkawis setunggal mawon paman. Kok inggih boten saged linampahan. Wiwit kuncung nganti gelung bebasane paman. Mangke rumiyin anggir buminata. Niku kedadosan ingkang pundi nak? Nyirnakaken musuh kabuyutan. Anak-anak kula Pandhawa wedinipun. Inggih Pak. Ngeten lho nak. Tumrap kawontenaning anak-anak kula Pandhawa menika nggih. Umpami dipun nalaran ngoten nggih. Niki lho angel kepanggihipun. Werdinipun kados pundi paman? Kanthi sampun dipun reka daya. Duk rikala semanten. Wiwit alit tegese wiwit kucung nganti gelung. Kok Pandhawa gangsal, Pandhawa lima. Mejahi setunggal mawon. Balungane Pandhawa niku lho angel-elan. Bola bali niku boten saged tinambah. Niku nek karepipun paman sedaya niku kedah dipun teliti rumiyin. Werdinipun paman. Ngeten. Bebasan perkawis menika boten kados gumampang dibelendok tengah ngoten boten nggih. Nanging kedah dipun urut saking pucukipun kados tiyang grandang karang. Ngoten niku nak. Kedah diurut piye?
Pun samangkin monggo diurut. Nggih, kados pundi Paman? Anak-anak kula Kurawa sedaya, anak-anak kula Pandhawa sedaya, nika umpami meguru ngoten nggih. Namung setunggal guru kemawon. Inggih Paman. Umpami diwastani sekolah umpamane ya. Sekolahane nggih pacet. Gurune nggih mek sithuk. Diaranono mondok nggih. Mondoke nggih gurune mek sithuk ngoten. Tupi guru sithuk niki ngulang. Murid 99 wujute Kurawa ditambah 5 wujute Pandhawa. Iki Mbang Sinde Mbang Sing. Dan ngoten. Tegese ngoten pilih kasih. Nggih pun wajar Mas. Pun kula kinten paman matur ingkang semanten menika Angger Buminata kula kinten anggih saged nyambut werdinipun kados pundi mestinipun lho nggih. Lah nika iku sing niku lajeng Angger Buminata ingkang badhe nyuwun keterangan ingkang pundi Paman Haryo nggih rikala semanten ingkang putra ugi para kadang kula Kurawa sedaya gladhen ilmu kanuragan kaprajuritan wonten ing Sukapanca. Nanging Paman rikala semanten ingkang saged dados pendekare Sukapanca adik kula Werkudara sedaya para Kurawa kawon lajeng wontenipun Eyang Abiyasa ngutus para siswanipun inggih menika kirim nawala wonten ing negari Ngastina menika ingkang dipun tanjakaken pun ingkang putra ugi para kadang Kurawa sedyanipun supados kula saha para kadang Kurawa lan ugi para kadang Pandhawa menika saged nyancang ingkang dipun wastani tali seduluran sing rukun lho lak ngaten. Oh nggih niku pun leres nak niku pun. Nanging ingkang dadosaken penggalianipun ingkang putra sasampunipun Yayi Sena dados pendekaring Depok Pertapan Sukapanca Paman Rama Danyang Durna medharaken sabda utawi prasetya ing janji benjang ing tembe menawi kalamun adik kula Sena umur 50 taun badhe dipun wejang badhe dipun wulang-wuruk ngelmu kasampurnan menika ingkang dadosaken penggalianipun ingkang putra rinten kelawan dalu Paman kados pundi ngeten nggih pun paman wau sampun matur Ngastina ngoten wonten guru wonten maha guru wonten panujuman nanging gesange wonten Ngastina ragane wonten Ngastina mangan turu nderek Ngastina nanging tumrap batine nderek Pandhawa nderek Ngamarta
Kula aturi mawon, kula aturi mawon. Angger Buminata anak Prabu Suyudana nuwun katerangan. Wonten ing wani gondel Sukolina. Tiga bapa tiga lo lore sapa ranti prikandil sak bedhot buntuti awala mangke rumiyin ya pun ecun bapa badhe nyelok atur nggih ecun bapa badhe nyelok atur tumrap perkawis menika ngeten kula niki mboten bebelo dumateng diri pribadi kula mboten nek kula ngeten kok nggih diarani kula iki bebelo awak panjenengan kula aturi nggih Angger Buminata bener niku mboten butuh dibeneraken mboten butuh dibeneraken malih bener Pak Ecun bapa anggenipun netepi kinarya guru wonten ing negari Ngastina menika sampun wajiban kula dharma kula sampun kula tokno ngelmu napa mawon sampun kula suntak wonten ing anak-anak kula Kurawa tuwin Pandhawa padha nanging tumrap kananing kasunyatane niki sing boten samping kula wuruk ana caraka wonten nggih Pandhawa apal Kurawa ana caraka 5 aksara ae 5 taun gak apal-apal awit napa kasunyatane sak bendintene wong ulang wuruk niku bengi ngenteni lingsir wengi Pandhawa melek Kurama domblo niki perkarane Pandhawa betah melek Kurawa ora betah melek Pandhawa betah poso Kurawa doyan mangan kula tumrap kaweruh nggih ngoten niku sami nanging lho nanging sedaya niku sakjane kenging ditata kaya apa maneh wong kasunyatane kuwi gak betah lho mulane wong nek gelem ngreksa awake dhewe niku sakjane pikir dayahe pikir iki lho gablang cetha dikeki titik nyaut lah nek kurang vitamin kaya Kurawa ya dedel lho. Mergo apa? Nek bengi melek iki. Nek awan melek nek bengi jomblo. Mongko ngelmu iku mudune tengah wengi lho. Ora napa. Ecun bapa anggenipun medhar ilmu wonten ing Depok Pertapan Sukapanca. Lajeng tumrap kawontenaning perkawis anak kula Sena. Sajane wonten kula niki pun nata bolak-balik. Pun kula nak-nakno kangge Kurawa niku pun kula nak-nakno sajane ngoten. Umpamane ngoten pan-mapane niku lho pun kula cepakno kari enake tok sajane. Nggih mboten saged caut lho. Nah kula Kurawa niku lho. Lho niki enten malih niki kula dituduh ngeten niki nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Kula trima, kula trima. Pun kok ngoten. Kula niki gelem anggen sampean. Adiculi. Jenengku iki digawe bola balik garap proyek iku tak kandhani riko. Kalau tapak asto kula moro-moro sing duwe galangan moro nang omah. Ya apa sih kira-kira? Ya apa sih kira-kira?
Ayo. Lah iki elek-elekno jenenge Begawan. Lah itu wis tak toto, ngene iki tak toto. Iki kok ora wurunga, Adi Yuni. Ringekno gobokmu, ringekno. Iki kok anakku Sena bakal rene nagih potang. Nagih potang nopo? Besok menawa umur 40 bakal tak pedhar aji sastra Jendra Hayuningrat pangruwating Diyung. Lah iki dalane pati ning anak kula Sena. Oh, mati co. Lho. Mosok kirang nyaut. Ya napa Kakang? Lho, sik tak lah. Kula ta. Sengkuni diaranono pinter. Ecun ngakoni nek Sengkuni pinter. Sengkuni diaranono liki, Ecun ngakoni nek Sengkuni liki. Kuwi lak Sengkuni ya. Nek perkara kudu usuk ngono ae. Tapi kelungitan ya tetep kelungitan iku menang Danyang Durna. Ya apa kan? Kira-kira sirika terangno maneh tumrap kananing anakku Sena. Sena kok rene. Nagih ilmu, nagih wedharan ilmu sangkan paraning dumadi. Lah iki dalan patine Sena. Ya apa merdine kaya apa kan? Yen Sena tekan ana kene wong Sena iku wong patuh, wong tawaduk, wong tunduk karo guru. Ecun ngongkon apa ae bakal budal. Ngono ya Kakang. Iya. Angger bumi napa? Pun kasinggihan dawuh Rama. Pun kuwatoh. Boten ngantos 40 dina anak kula Sena bakal pejah. Kula netepi dawuh ngendikanipun Angger Bumi Nata. Ngeten iki abot-abote napa sih? Polahe kula niki mbelani anak kula Aswatama. Aswatama ngenger wonten mriki kula nak-nakno. Dadi kingkuk menawa Sena rene ora suwe bakal mati. Lah tak dodono dalane patine Sena. Tak arakno dalan patine Sena. Perkara Sena mati karo ora iku urusane kono. Dudu urusane Danyang Durna adiku iki. Tupi tak toto, tak arakno rono. Ngono lho. Tibane Danyang Durna iki nek ngomong iku ya jarene wong saiki pinter politik tibane. Lho, apa Sengkuni tok sing pinter politik? Danyang Durna ya iso. Dereng ngantos paripurna anggenipun Sang Prabu Suyudana. Tuwin Reksi Begawan Kumbayana ngrumpaka tumrap kawontenaning Raden Harya Bratasena Werkudara. Bebasan minangka dereng abang idu dereng dumawah ing pertiwi kesaru gegering tamtama jaba. Kanca batur iki ana raja Cundaka kanca piyaka kanca piyak ingkang trantanan pundak yut-yutan bau nyandung empok miyak lampit tamu mijil saking kasatriyan Diwati Harya Werkudara munggah wonten ing Bangbin Binaturata kaya luruh genira manjing pasiniwakan. Menawi kados mekaten Rama
Kula aturi Rama lenggah wonten ngersanipun ingkang putra. Oh, nggih nggih. Nggih. Suyudana adikmu sing teko aja kaget. Iya Yayi, kepenakno anggen para lelungguhan dhisik. Iya. Arya Werkudara satriya Mijil saking kasatriyan Jodipati rikala semanten sowan wonten ing Dempok Pertapan Sukapanca nanging komplang boten wonten para siswa tuwin ingkang Maha Guru Kumbayana pramila ing mriku Sang Bratasena Werkudara gegancangan minggah wonten ing Bambit Binaturata Ngastina Negari kinen nata pidhawuh ngendikane Sang Bagawan Sukalima Bapakku Drona ana kene. Iya nak iya. Papan kebenaran bapakku.
tapak ing kuntul kang lagyon layang nang hening awas lan mudang ilmu benturing kelakuan lepas sangkan paraningan Aliantara rupa kaget gawa kang kapilihan mergawan ten sengaja mring tingkanya nora langgeng miwah lawan parang pandomiro yang yang sukma semsemitaning sun bawana langgeng kaya rasisip ing pandulu Yayi Sena sing sumedya ana madyaning pasiniwakan Yayi apa padha kanthi raharja bagya saprapta para mengunjuran kodek wong simbar jojo wangnya malang kuku gangsir suaraning sena kaya singa deku Duryodana kekaku padha aras Duryodana kakangku ya adi pangestu para pun kakang ya padha aras ladene kanan para dewi ya aku ya padha aras kakangku ana wigati adi ya ganti adikmu teko kene wae gatine sak temene karo bapakku Danyang Durna merga tak goleki ana suka pancorah nemu kabeh para cantrik guntung endung-endung siswane suka 5 ora ana siji-sijia banjur aku tekan mrene kakakku Duryodana sak perlu aku kepingin banget ketemu karo bapakku Danyang Durna bapakku Aka bapa ika lo Sena bapakku Drona ya nak ya pun bapa ana kene Sena ya yen kaya ngono basaku tampanono bapakku Drona ya nak tak tampa ora liwat puja pangetune ini ekon bapa tampanono ya tak gegem tangan loro muga dadi jimat sak lawasing urip kakakku Suyudana ya Yayi
kuno enggal-enggal para yen duweni wigati karo Rama Danyang Durna pun kakang mung nyumanggaaken Rama nggih nggih kula aturi Rama kula aturi lenggah wonten ing mriki inggih menika ngarsa pun ingkang putra pun ten mriki mawon sami mawon mboten napa-napa werdinipun sedaya niku kersane saged anyumerepi lha nggih ngoten. Menawi kados mekaten inggih Rama. Ceno Bapakku Drona kaya apa? Ana wigati nggih. Iya Bapakku Drona. Natapi dawuhe Bapakku Drona rikala semana besok yen Bratasena wis tekan umur 40 taun bakal nrimo wejangan aji kasampurnan sangkan paraning dumadi wujude aji sastra jendra hayuningrat Bapakku Drona wis nang enggal Wedarnana anakmu Sena cek ndang ngerteni ngelmu kasampurnan iki Bapakku Drona kaya apa Bapakku Drona ngene ya gayuh ngelmu iku Sena jer Basuki mawa beya iya jer Basuki mawa beya biyayane apa Deone apa Bapakku Drona enggal Wedarnana kene Bapakku Drona ngene nak ilmu iki gak sembarangan sing diarani ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi ora sembarangan lho Kakang lah banjur dinapa aku nampa ngelmu iki kok nek wis ana dina Anggara Kasih iki ngarep iki ana dina Anggara Kasih kuwi ana saranane anakku Sena kudu ana bebandane ana bebonone lah bebonone ngelmu iki ora donya brana sak pinunggalane ora nak lah banjur apa Bapakku Drona sing kawitan anakmu Sena kudu ngupadi kayugung susuane angin iya nak ana ndi wujude apa wujude kayugung susu angin wujude iku lah iku anake nok gunung Reksamuka lah dalane anakku Sena kudu babat sing diarani alas Endrasara Gunung Reksamuka iya nak kudu babat alas Endrasara iya ing kono bakal kasembadan anakku Sena bebana sing kawitan ana bebanane maneh ana rong perkara sing siji kayugung susane angin sing angka loro engko yen anakku Sena wis tekan kene nggawa kayugung susane angin lah iku banjur etun bapa menehi keterangan bebana sing angka loro wah iya yen kaya ngono Bapakku Drona aku njaluk pangestumu ndak golekane sing diarani kayugung susane angin Bapakku pangestumu Bapakku yo nak
sik engko tak dhisik sik jajal sik aku wae ana keterangan kayu gung susuane angin gunung reksa muka alas Endrasara pancen yo bener adikku para tak kandhani yo para tak kandhani mula ta kon pinter oleh tapi nek ngungkuli durna ya ora oleh ana gunung reksa muka iku ana buta rong perkara mula sinebutna tlatah utawa alas jalma mara jalma mati ora ana tetukulan babar pisan sing ana wit-witan sing garing merga kuwi ora ana sumber mulane ora ana kewan ora ana walang atoga sak pinunggalane sing ana buta rong perkara lha iku wis ana sewindu wis ana sewindu buta iku ora mbebadhok sing diarani satu kewan sak pinunggalane menawa anakku seno ndak arakno rono apa lho mati do mati mesti mati ya durung barang lho ya kaya urip lan pati iku urusane kono ngono lho kene sing katur. Wah, inggih paman. Inggih paman, inggih leres. Leres Rama Begawan Kumbayana paman. Pun ingkang putra percados kali Rama Kumbayana. Senajan to pun ingkang putra inggih percados paman. Cacakane biasane sing dipikir iki ora rumangsa lho maksude napa sing diangen-angen iki lho mboten tau kelakon iki mungguhe wong Kurawa kaya Mas ngoten kula monggo pun ngeten mawon kula nyatakne mrana karo Yayi Tirtanata. Ya nek kaya ngono ya. Wis awat-awatono anakku seno. Engko nek kulo wis mlebu karo dening alas Endrasara gunung reksa muka. Ayo diawat-awati. Iso balik ta ora? Lah ya ngono. Ya pancen ya kaya ngono Adi Juli. Paripurna Sang Prabu anggenipun wang-wang sabda sanalika ngebutaken setangan sutra diwungga jengkar saking Plenggan Paman Arya nuwun kasih ya monggo dherekaken pun ingkang putra nggih ya nyuwun dumateng Bathara Gung supadosa kasebatan napa ingkang dipun sejo nggih